Wa man disabane wong aslaha iku dandani sapa man. Manane ngapi iku dandani sapa man. Main perkara bena ku kang antaraning man wa bena wa antaraning Allah. Wong sing muamale be Allah iku didandani secara apik, di an amila. Gambare harus teng lakoni sapa man amalan ing amal kholison kang murni. Murni minariyai sangi riya wal ujbilan ujuk ngrasa bener dhewe, ngrasa pinter dhewe. Wa tasmi'i lan aman songko memperdengarkan ngamali tasma itu nabar ngamal apik diperdengarkan tapi orang niat didik niat pamer nah dia didik jenenge taklim pokoknya agama itu gampang misalnya kalau cerita keapian kalau nah kalau orang soleh jenenge taklim didik nah kalau orang ras soleh jenenge tasma pamer jadi orang karek mentali paham ya kalau balik malah gitu nah kue cerita anak apikmu krono didik itu jenenge taklim disebut intu butuh sotakoti fani emma iwang ya tono sedekah ya apik nah niate taklim didik anak didik budi sing kula lampahi misale ngaten kula apik sedekah ning santri ning kangkang utawa ning yatim kula jarang ngengken wong ya mesti seringe anger bojo kula sing ade beras yang mengke sing ngetro teng kangkang ya Hasan ya misale teng yatim ya anak kula tasbih ya dengan demikian aku ya sedekah plus taklim iku disebut kan apa napa induk tu sedekah di fani emai. Kena ngerti Allah sudah kau ibu ape. Mereka jadi sunatan mutabaah jadi sunnah yang nanti akan diikuti. Paham ya? Itu disebut apa? Fani emma. Ketika kita ini orang buruk, ya disebut tasmek. Mereka niatnya pamer. Mari uang itu sementing hati ini sih. Agar hati ini ape. Enggak semua pilihannya ambil Allah gitu yang berdoa. Nanti Allah ngedikan sudah kau biar sirau. Walaniya sirau ya ape. Walaniya. Ya ape. Aslaha mongko mesti dadani sapa Allah. Kok jawab mesti terjadi. Aslaha mongko mesti dadani sapa Allah. Apa maing perkara bena kang antarané Allah wa binan. Utawa maing perkara bena kang antarané wong iku sing aslaha nggih. Rujuke bena antarané man aslaha wa binan nas antarané manusia. Wong sing muamalah mbé Allah apik delalah ditakdir hubungane antar manusia yen apa. Nah, sebagian hadis menerangkan alamat yang disenangi Allah wa yudhu lahul qabulu fil ardi delalah mulang ning dindi kumpul ning dindi ya ditom. Mane Mbah Muni kula jeling yai niku nate tiyang terkenal ditompo tiyang kata. Senajan to kadang beliau ora pati cocok. Nah, ngendikan ngeten. Aku ora pati cocok, tapi aku yo hormat. Iki ditompo wong akeh. Ditompo wong akeh iku alamate ditompo pangeran. Ini dalam konteks wong saleh. Mereka diantara alamat di tompo pengiran wayu do ulahul kabulu fil arti dene di tompo neng bu. Kan tidak semua orang punya daya tarik neng keapian secara massal. Seorang lagi tidak semua orang punya daya tarik keapian secara nopo massal. Kalau anak koyok nyon saya bukoy omong penyanyi dangdut sembuh aurate kan karena orang punya nafsu kemudian dia menuruti nafsu itu kan jelas ini kan tidak karuan itu tidak di luar jenis. Kontak kita kan bakal alamat wong soleh itu sing ditompo wong akeh mereka man aslaha bain ma bainahu wa bainallah mesti aslaha wa ma bainahu wa bainah. Sama saya iki pikir kayak orang kok bisanya terkenal seperti itu padahal kadang nyuwun sewu tiyang iki ora kerso pidato ora seru soning iki sapa wong sing ora kenal karo arwah ini tapi ora pidato ora nganggo iklan dalang wong kok pengen tajiti bener intisab ning karo Mbah Munawir. Wong kepen alim ning fikih wong diintisab ning Mbah Syekh. Diintisab ning Mbah Hasyim Asy'ari. Wong-wong ngene iku kan terkenal sekali padahal enggak iku. Ya iku mang apa sing ngoten ciri utama wong apik yu do ulah kok bulu lan delalah ditri. Sopo sing ora kenal Mbah Hamid Pasur? Ane wong iku kudu gergani wong terkenal. Iki di antara alamat wong apik iku yu do ulah kok bulu fil. Ora kok kowe malah hasud. Kowe wali sing ora ana wong roh. Sebro kowe, bro, ya kebodhon dul-dul iku ora wali kok. Mangane kowe, piye alamate wong bener iku nak bener tenan iku man aslaha ma bainahu wa bainahu di aslaha wa ma bainahu wa bainan. Sebutin nak tengene akhir surat, sedherenge surat Tuhan, surat apa wae tinggal di nama terus wa ahli surat saya ja'alakum rahman napa wudha. Mesti Allah gawe disenengi saya ja'alu lahum rahman napa wudha mesti Allah gawe dene disenengi wong yo mikir do ngrasa bener dhewe lha wong saiki rusak kabeh mulane ora seneng aku malah ujug kowe ya jelas yo mulane paman mongko disapane wong iku ahabba iku seneng ing man sapa Allah taala wa taala mesti yo ahabba mongko seneng ing man sapa al-khalqu ma
Jajal zaman saya diberi kata Said Muhammad. Enggak orang Indonesia rata-rata kiai atau mondok di Mekah kadang jurak kelar kaji. Wah, ke rumah pun orang satu Said Muhammad. Gue semua gelala buang gitu seneng. Gue gelala buang gitu. Tidak harus bahasin, enggak harus. Nah, pangeran ngeresakno itu, tapi saya ini uang lu cara berpikir udah sok bener di mereka dan gue wali sih rata terkenal jadi sirun usung roh di nekto sing pas usung kebodon di nekto orang kok sing roh di nekto kok sing kebodon nah kecuali wong-wong sing kumul mergo ilang po itu pun tetep akhirnya terkenal saya misalnya yang saya di daerah tertentu kono wali gue wali tenang sing terkenal atau untuk omah tapi yang beruang roh akhirnya terdiri terkenal orang terkenal. Pangeran es ngangkat kau ini kaya Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu temu uang Melayu. Di pundang Sayyidina Umar yang pisang tak bariku Melayu. Tiap ketemu uang Melayu. Tapi terkenal orang itu. Apa sih ngerang Uwais? Sayyid Ali Zainal Abidin nak sholat itu dirahasiakan orang-orang uang roh. Tapi kabar tarik jarang orang ini nak sholat itu roh. Malah dia bingung kan juga. Jadi tak terkenal kok agar uang roh. Mereka Allah dua sistem. Pokoknya kalau yang disenangi Allah, Allah dia yang memaklumatkan. Bila lah, uang roh. Ini sih pengeran. Bisa ada yang iklan, ada promosi. Ini jelas. Faman ahabbahu wa ta'ala, ahabbahul khol. Maksudnya kalau ada dua uang yang seneng gue, gue dicurigani awakmu. Ini karena aku sanggih zirute, tak karena sanggih randuin nama poin. Ini Allah subhanahu wa ta'ala. Jelas ya. Faman ahabbahu wa ta'ala, ahabbahul khol. Alhamdulillah.